sugih sehat melarat lor sugih loro-loron karo melarat sehat pilih ndi? Hah, bener melarat. Sugih niku lek loro-loron jawereh. Enggak usah karo raksasa, enggak usah karo hantu. Wong ini sugih yo, tapi kok loro-loron karo emping melinjo lho wedi. Karo emping wedi karo sate wedi. Mangan ora enak, tapi lek melarat enak. Uang niku lek sehat masih melarat nggih. Lek awak sehat, mangan iki lho masih lawe bebek goreng niku ya enak. Tapi lek awak lara, masih lawe uyah iki lho gak enak. Tak walik niku. Pun dadi walhasil nikmat cilik nikmat donya ojo sampean nemen-nemen lek kedunyan. Cinta dunia jangan terlalu, jangan sampai cinta buta. Orang itu kalau udah cinta buta tai lalat rasa coklat nggih, wong bojone ndek ireng jadi kayak beri prima. Wis kadung cinta soalnya. Jangan terlalu cinta sebab bagaimanapun dunia ini akan kita tinggal semuanya. Dan yang nanti yang kita teruskan kehidupan yang abadi yaitu kehidupan di akhirat kelak mulane urusan dunia ojo nganti dadek nih lali nih ibadah urusan dunia nganti dadek nih lali nih karo Gusti Allah kata goro-goro urusan dunia megai ronor ini urusan ini lali sholate ono napa badan ada padahal dia wong Islam tapi kok gak sholat itu namanya mengkhianati Allah le Islam ya kudu sholat soalnya enten wong Islam gak sholat gelem sholat lek pendak rio enak wongnya saiki teko saiki wongnya mendelik yaku jare wis maca sadat jebule gak gelem nglakoni sholat sholate gak tenanan gelem sholat lek ana kesem atan sholate dinggo sembranan gak wedi akhirat nampa siksaan urip sak karepe dhewe ngaku Islam gak sholat kok penak wae saiki wonge ning kene iku aran Islam KTP ngaku Islam mek ning lambene Islame mek ning lambene ning lambene Bu sampean muni bareng-bareng lho ning lambene ngono tok ki soalé di syuting dadine ben apik ngono ya ben koyo vokal karo backing yang bersahabat ngono lho sawangane aku rene demi cintamu cintaku padamu teko-teko ini demi kamu ternyata kalau saya datang kamu berpaling dariku kan saya itu kecewa mulane monggo ning lambene ngene ya bali pisan kas iku aran Islam KTP ngaku Islam mek ning lambene Islame mek ning lambene ayo ning lambene la penak ngono iku aran Islam sandangane nganggo sarung gak lali songkoke tapi kendel ninggal sholate iku aran Islam KTP ngaku Islam mek ning lambene Islame mek ning lambene yo ning iku aran Islam sandangane nganggo jilbab busana muslime tapi nyelatuan tanggane sholate pendak riyoyo padahal Ramadan gak tau poso saiki wonge teko tapi sampean ora usah kondo-kondo mergo wonge wis rumangsa tenan wonge ana saiki mendeliki kula ya Allah coba ndak riyo tok wonge lek salate pendak riyo ketara wae to Bu sampean iki kalau salatnya pendak riyo tok kelihatan gitu kelihatan biasa rukuwe nyar
si mambu kapur baru tetep ketara wae lek salate mbak ya dilahi ruku we ruku sambungan lah kok ngenggone lo kleru bolo kali ndas ning ngisor ya ketandilan ketara lek ora biya ora biasa mulane urusan donya aja nganti dadekne lali ibadah soalnya kata saat ini gara-gara urusan donya lali ibadah Allah sampun wanti-wanti teng kula panjenengan donya ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah hei menungso kang padha iman kang ke padha iman aja nganti nglalekne menyibukkan kamu semua hartamu dan anak-anakmu sibuk gara-gara dunia lali karo Gusti Allah. Saleh sakniki akeh, jangankan gara-gara rumah, jangankan gara-gara istri, gak usah gara-gara duwe akeh, gara-gara HP lo akeh sing lali karo Gusti Allah, lali karo kewajibane sing lanang. Nggih rata-rata meh kabeh ibu-ibu, sing lanang teko muring-muring, mergo napa? HP-an ae lah jogan reget ra disapu. Isa-isan belasah mergo napa sing wedok ning omah HP-an selfie terus lungguh ning ruang tamu duduk selfie cepret pindah sal kursi sebelahnya karo deklek cepret kurang malam tambah melet cepret pindah ruang dapur selfie di rak piring cepret kurang marem lungguh ning dhuwure kompor nganti bokonge kobong iki lho gak krasa gara-gara selfie gara-gara HP niku contoh ciri-cirian aja nganti gara-gara urusan donya lali ibadah. Mulane kula panjenengan muga-muga diparingi nikmat sehat digunakne sing tenanan. Bab kenikmatan sehat adalah kenikmatan yang lebih besar daripada urusan dunia. Yawi mulane sehat ya ayo digunakne kanggo taat ning Allah, ibadah yang tekun, masjid wis apik, monggo salat berjamaah. Manfaati akeh, sholat kula panjenengan akan diterima oleh Allah karena apa? Karena kekhusyukan Anda yang kurang bisa tertemblongi, tertambeli. Apa tertambeli itu? Tertemblongi war tertambeli itu sama dengan tertembeli dengan orang-orang yang sholatnya sholatnya khusyuk. Mulane ayo diusakne jamaah Bu nggih. Diusakne les adzan kumandang Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar ayo berangkat ngono jong kangkung-kangkung wae kei pujian muslimin muslimat monggo jamaah sholat ganjarane pitulikur derajat ngono ya ra budal malah sing pujian mbok gremengi bah pitulikur bah wolulikur bah songolikur telung puluh ya ra pengen ya Allah monggo nyebut bareng-bareng ya Allah aku dewe ayo lah ya muni aku dhewe nyatane ya ngono. Allahumma shalli ala Muhammad. Manfaatnya luar biasa salat jamaah itu, Bu. Rezekine diparingi jembar, ning kubure selamat, nampa buku catatan amal tangan tengen. Wasiratul mustaqim kaya kilat mlebu swarga tanpa hisab Allahumma. Sholat lima waktu ojo nganti ditinggal nih uga ojo nganti ora ono imame sholat bareng imam gedhi hanjarane Aceh witulikur katimbang sholat dewe sholi iman asalli iman awal ali wal asha iman awal ali wal asha iman qad wahada iman bimbang
Allahumma shalli ala Muhammad. Ada nikmat yang paling besar, yaitu nikmat iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Makanya panjenengan harus usaha bagaimana agar iman kita sekalian benar-benar semakin bersinar, iman kita benar-benar semakin kuat, karena iman yang bersinar, iman yang kuat akan menjadikan kesehatan kulo panjenengan, harta kita sekalian akan bermanfaat, termasuk malam ini adanya santunan anak yatim, termasuk keluarga Bani Ridoi mau dan diberikan kemampuan oleh Allah mentasarufkan hartanya, nenek ini pengajian gotong royong, semuanya demi mencari ridho Allah. Kabeh niku karena kekuatan iman kepada Allah Subhanahu wa taala niku. Hatinya akan terbersihkan dari sifat-sifat kikir, jauh dari kemeditan, jauh dari kebakhilan, medit, bakhil, bahasa Inggrisnya demleki. Niku, alhamdulillah santunan begitu banyak malam ini, luar biasa. Dengan nanda nih wong kene iki luman-luman, alhamdulillah. Dan mudah-mudahan jadi pelajaran sing medit-medit gelem tambah luman, Allahumma. Soalnya nopo wong medit niku nuwun sewu, niki aduh swarga, aduh sing kuwasa, aduh menungso, aduh cedhek neraka. Tapi beda wong kang luman iku cedhek swarga, cedhek sing kuwasa, cedhek menungso, aduh neraka. Mulane kula karo wong luman niku saweneng. Tapi kalau orang medit kulo gak benci, hanya kasihan, mesak nih. Mergo nopo orang medit niku roto-roto akeh sing ngrasani. Lah kok dimesak nih mergo roto-roto orang medit niku lek dirasani roto-roto sing ngrasani elek iki mboten. Gak enak orang medit dirasani api. Ayo saiki sampean duwe tangga mau medit, mosok mbok rasani ngene. Alhamdulillah tanggaku medit. Alhamdulillah aku ditonggo medit ya. Semoga-moga sukses. Gak kira ya gregeten sampean. Titenono tonggo medite kaya ngono. Mati gak ngedusi. Tonggone krungu muni adus dhewe ngono rek. Akeh sing ngrasani mulane wong medit niku nate kula damel slogan sumber dosa. Mulane monggo dionakne bareng-bareng. Wong medit garai dosa. Ayo muni bareng-bareng lan kula nyuwun sing rumangsa medit ayo melu muni. Aku kan gak harus apa sing medit, tapi gak muni berarti medit. Wong medit garai dosa. Siji, loro, telu. Wah. Kurang kompak. Tak meneakai kok sing muni bagian kene tok. Wong medit garai dosa. Siji, loro, telu. Wong medit garai dosa. Sing medit melu muni. Enak roh aku wong saiki benakne jilbab. Lho itu bukan slogan tapi kenyataan. Ayo saiki. Sampeyan diundang wong sing ngundang mau medit. Acarane dawowo, tibaan, perjanjenan, istighosahan, manakipan, lungguh bokong nganti panas, boyok nganti kemeng, sikil geringingin, lah kok suguhane donat sitok cilik purat pisan. Wis to bar slametan dosane mbuka kabeh bel-bel. Mergo napa do rasan? Rasan siapa penyebabnya? Sing ngundang wong lanang iki mulih gerem mengalah kere-kere. Ngerti yo gak teko tiwas budal gak mangan. Enek wong medurung ya mau wangel kula sakjane lek ngerti ngeten nggih mboten tuki kula. Tiwas kula budal mboten badhok. Saman sok jeplak lho mlaku kula gregeten kali tiang sitok niki. Niki sakjane kanca kali kula biyen teng Mekah kajian 2004 niku. Tapi ki ngoten ning Mekah nggih medit. Ning Mekah medit Madinah medit mulai ning puger kulon medit sik katut. Banget nih, kula tadi wong Madura niku kok ngaku loman nggih mboten. Tapi kenyataan, kula dek iki undangan 200 ngitan ke anak kula. Sedaya adae berkat niku timbo. Isine beras sekilo apel digedhi apel Malang asli. Anggur loro abang karo ijo, minyak goreng yo loro sania kali bamilo, bimoli. Riku malah saya tambah dengan buah ular besar, buah naga.
Nikelan niku betawi cabang bayi ngundang tiang sak moten katae suguhane donat kaya ngono dapurane uteke salah bundi dadi rasan-rasan wong akeh ngono lho nggih. Banda-banda donya lek mati ora digowo. Banda-banda donya lek mati ora digowo mula sira manungsa padha lumana wajibe zakat ndang bayarana sira manungsa padha lumana lek medhit-medhit adoh swarga sholatullah salamullah Rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah Allahumma sholli ala Muhammad. Karena apa kalau ngajak usaha iman yang harus dikuatkan, dibesarkan sinarnya? Karena apa? Ngelakoni loman iki nggih abot. Loman termasuk ibadah, sedekah ibadah yang dibebankan hati yang dermawan itu berat dan ibadah-ibadah lain berat. Lek iman niki gak kuat ora sida ibadah. Mergo menungso niki kanggonan nafsu dan nafsu itu karakternya ndak mau dijak ibadah, jak sedekah mau ngomong nafsu, engko kowe lek sedekahmu ndak melarat, engko lek sedekahmu bondomu ndak entek. Padahal selama ini tidak ada berita yang memberitakan di media elektronik maupun surat kabar atau medsos yang gara-gara sedekah jadi melarat. Ndak ada gara-gara infak sedekah dan zakat sekarang hidupnya melarat. Sekarang hidupnya di kolong jembatan ndak ada sing akeh ya goro-goro angel diomongi ngengkel bendina tukuan togel uripe diadel duel kuwi sing akeh gitu lho. Itu semuanya karena faktor nafsu ngono lho nggih. Lah nafsu niki kalahe niki mangke karo kekuatan iman sehingga bisa memaksakan diri untuk melakukan ibadah. Karena bagaimanapun ibadah niku gak iso dilakoni tanpa ada pemaksaan hawa nafsu. Nafsu kula sampean lek wis lulut penak nggo nglakoni ibadah. Mulane les imane kuat, masih abot kaya apa mesti dilakoni dan itu yang harus kita lakukan. Seneng kaya apa lek maksiat kudu dijauhi. Dengan cara itulah kita hidupnya akan disetting oleh Allah menjadi settingan hidupnya barokah, akhirat selamat. Allahumma amin. Senajan abot lakonono lek pancen apik mung kuwe sing kuwasa perintah wajib padha lakonono amal sunah ayo padha telatenono. Senajan seneng padha tinggalno oke lek pancen elek mung kuwe sing kuwasa kabeh maksiat padha tinggalno lek ora pingin akhiratmu sengsara. Ora enak orjene kok numpak kereta akeh kancane penak ning donya gak saklawasi. Yes sampean muni yes ngono lho. Numpak kereta akeh kancane penak ning donya gak saklawasi. Sampe tak kongkon kok gelem itu ya. Wingko babat legi rasane soro akhirat cilaka mburine ora wayahe. Nikmat donya iku nikmat gak sepiro mulo akhirat aja nganti disepelekno. Nikmat akhirat iku nikmat sak nyatane.
mula uripe aja nuruti nafsune, tuku jamu dulur gedhi wadahi. Lek nuruti nafsu bakal cilaka mburine. Wis cukup sakmene wae. Lek pancen kurang ngundang wektu liyane. Mergo aku arep pindah ning tempat liyane. Dene taripe atako panitiane. Mekaten ingkang dalem aturaken ngapunten sing kathah kula badhe pindah dhateng kasihan penitik. Ngoten lho nggih. Muga-muga acara niki saged istiqomah angsal pitulungi Allah Subhanahu wa taala, karena apa? Yakin dengan lancarnya santunan anak yatim adalah rasa kepedulian kita terhadap yatim masyarakat sini bakal ditekani hajati dini Allah Subhanahu wa taala, dilemesne atine Allahumma amin. Qala atukhibu ayalnya qalbuk wa tadraku hajatak irhamil yatim wamsah ra'sa. Ngoten niku. Apa ada kau ingin dilenturkan hatimu dan dikabulkan kebutuhanmu? Lek pengin, kasihanilah anak yatim dan usaplah kepalanya sebagai bentuk kasih sayang. Muga-muga niki sing kula aturaken manfaat lan tak dongakne muga-muga masyarakat mriki semakin kehidupane tambah barokah. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dungane wonten piyambak nggih. Oh donga pisan. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'al hajat wa tudahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una bi 'indaka 'ala darajat wa tuballighuna bi aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar ya ghafur ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafarat majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mekaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makan.